ngajamaken astani lokale astani lokale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti Petro. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih, tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Kati timbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gang 11.000. Supados singgal Bagong menika kesah saking Datuloyo. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para Nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok digo drajikan batur, digo drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo, munten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe dangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune demawa ing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kenjen njenengan. Ya Bagong tak tampa pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paremitri menira rambut Duryudana kula cancang pucak ing remi. Demawa ing wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong. Ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ono kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak iki sirah ning. Patih Arya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Oh, oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Mban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampeyan. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya,
aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane raiku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga me nganggo caping, ning lemahku nek me nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggonku kalah karo Soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikeki Soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendhoga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah. Kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebaleke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya ya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Akhirnya ora urung debat ya. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya ya njaluk ngapura, njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ora dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semok kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, hak tak ajiarne ngene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong, nak pompa mengestu ku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu Ngawangga Digdaya Sekti Kalintang persasat kondange menungsa. Setengah dewa kadigdayane wek karo aku. Agong, ndur aja sak pratamu. Mantun mundur karena wilujeng ya. Ayo gawe ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono. Aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis. Salah. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk.
Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan kowe apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene Kalipati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana. Neng kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Yo, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten nonton sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing ngajak-ajak iku lho. Sing ngajak-ajak iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamuntun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna jeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ngen minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bawa Durna kedah sampe jagung lan pun bagung. Menika langkung marayogi Bawa Durna Durna. Bawa Durna. Kula wonten napa nggih? Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapa Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning merang Bratayuda. Ing Walu kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane anak Prabu Durna kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun pirsa mbah kula niku janjane di anak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kowe iki anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Oh sikek. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah asline kula iki ben goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita, pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane?
Takut tadi gue takon aku. Ajaran ini sampean berita ampo. Perkara ampo kan orang kini aku orang ngerti karo bapakmu. Mergo lahirnya disek kowe. Ah, kulo ngerti nek lahirnya ini disek kulo malah sampean. Nek sampean itu kondang pendito ingkang wasis ngerti karo lelakon sing penjenengan boten ngerti. Ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netro sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek bae sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lah, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna? Dasarmu apa? Lho, nek kula amangi dasare sampean mesti mengke kalah. Gini apa mboten? Ayo kakek, kondo, dasarmu apa? Ngastina iki iso apa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak Prabu terus ta iki? Dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maring akan ngampil Lembu Andini benjang pecah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dunalika Prabu Pandhu bedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu, ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ora iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari Benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoi karo kiwa tengening Prabu Dastarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe Prabu Dastarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Dastarata nek jange kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pamunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on.
Leru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lethek kaya telek. Bobo Durna kados mundi? Sekedap kene. Oh, dolole, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo Pasumenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakal Durna. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakal Durna mega Durna kuwi. Ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh mung menungso? Hm? Bon sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho. Lah kok dadi kowe nundung karo Bagawan Durna? Ah, iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendangi. Hus. Ah, lole, lole panas maning jajanan surtaning bawana iblis lanat. Kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke, dinengke karo wani karo Bagawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kowe ning diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe ki. Kowe ki dinengke, dinengke malah nyelangkak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karemu, ora ya sak karemu, legane ngatiku. Ayo ngadek. Ayo tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nak krungu suara terus bregenggeng. Ngadek dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawar, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Hmm? Kebangetan gak mau nyuara kowe. Kowe serai susah nuduh ke bapakku sapa. Kowe saya ngunek karo Bagong. Kowe tang ibaratnya kaya ngutek-utek macan turu. Bebeda. Raja singa. Singa barong. Penyakit tuh. Panjang penyakit jatuh dia. Loh kowe wani marang kere yang ngarepin bantuan. Sing tau wedeni apamu. Sing tau wedeni apamu. Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kok nesu. Aku ora wedi. Karta Marmo satu sak kancane Karta Dendo, Karta Piyo, Karta Adang. Kabeh kok nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu nek ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora dong aku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang arep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik mati nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong.
Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh kek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kuwi ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepereke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Seret jopok. Wah! Ngonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngestina mangkebyake para sata Kurawa. Kon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngestina. Nanti sirahku suaranya tok. Apa orang ini? Nyepelek. Aku naik nesura bain-bain. Oh, engkau tak kandake bapakmu yang kau gaya geger negara Ngestina. Omong. Semar tak pasung neng pawon. Ora bakal wani Semar ngelek ke karaku. Garang wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirah. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat limo karo aku wis pas. Are perang par gonggong arep. Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A, misale. Tawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mung kari omong. Mung kari kepenak. Mung kon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang.
mah. Karo kowe. Ora karo kowe. Jiji aku. Untune ireng ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawar ngroyo aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa bataku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti e wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Tetheli sandangane. Tetheli, turake katoke cawet. Iya. Gulake bandel jepreti. Aduh. Kudu nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja tepi. Mas aja tepi. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Oh, ndelok sik Durna cekeli. Ambuganing warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati oh tan kausa manjing wonten gupit sangar sarup. No gantung sapa nalika semanten Begawan Durna ingkang linarak-arak dening Lurah Bagong. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wae dene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Lha ta. Bangul mungging ayuto kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungging aloko
Oh, menungso lah tatanan. Indah-indah derajatmu ketibal, kowe ming ponokawan. Wani gawe geger negara Ngastina, malah kowe wani nyempalani karo bapa Penembahan Duno. Bagong, aku sing ora nrimake. Sawangan Kurawa segelaris papan bakal sak biantu karo bapa Penembahan Duno. Apa baru kira aku wedi, ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngaret-aret Begawan Duno pancen tak pancing niatku. Men Kurawa nesu karo Bagong. Nah. Dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Karto Marmo. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Duno, ora entuk keterangan saka Begawan Duno. Taunono Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendara tangan ing Karto Marmo panggah tayani gane ngati. Thank you.
mulane Begong gleleng pacai gebelo sirai dicobani ayo ta sena. Oh Pakde, panjenengan aku ngancani karo Bagong mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne. Aja sena. Piye? Budula. Bagong tekaya kricung tarak sikile. Arto kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik. Jebul jajawut dibano. Yo. Modal. Wis jan. Hot modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jajah merata imbangin popo podo podo. Coba Bagong, kowe aja gegak iki sro. Negara Ngastina ayo bali bapa Begawan Durna. Ora ngerti sesosok sapa bapakmu. Mula kowe aja mbebutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu nono window nono udah bakal balik buat cikur kau ngeceh aku kau kau ngeceh kau orang ngeceh uang gagap kau harus geleleng, hah? Sawangan, Kartomarmo, Surtayu, kabeh mundur lah kau kau uang ngomong udah cetol harus geleleng, Arbo, dar, wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, kowe ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi njung ngekrake mamu. Yo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin ora ikhlas bapak-bapaknya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong, gak ngantem, guys. Kok kowe omong klera-kleru. Kek kelakon mama mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene mung kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi namung antemamu ora sepira wae. Lo. Kowe rasa ngleleng, mulai aku tak omong karo kowe to. Kowe iki nek ngleleng senengane ora sekaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku tak campuri ndek. Teman jauh banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok ra iku barang temanane. Wah, manusen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsu Bagong tinjung akhir nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak apusi. Kowe aja sembrono. Ayo, ke Anton, Emar, Kane, Pak. Tenang, saya gitu. Aku nggak ngapusi, aku yakin gitu. Udah aku nanti dihapusi penerawat, cilok aku mati, cilok aku. Thank you.
Gagong ngamuk diwangi Antasena. Urawa bubar mawut ndur ndur ndur. Ndur mundur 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 mundur. Mau mundur. Interaksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lelake ketemu Bagong. Mungso Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku digo merem ilang. Bagong sajake barbar meguru anyar. Kukul-kukul antem sirahe rapopo man? Suarane maklothak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge gledhak. Sing ngono. Memendonong matane. Terus kula citrang sirah mundur iki mergane pati bubres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candhas kula digebuki bubres mangker man. Pun. Cici-cici lho kok, nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mumungsu wong edan-edan ngonten nika. Kula wae kalah isin, menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumungula niki sing dadi tok-tok-tok. Tok sumbring perkara niku bapa Penemban Durna. Bapa-bapa Durna di Bapa-bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon. Terus memengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang-nang-nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep netape para sasata Kurawa nyenyemlangi mah. Bapak-bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju, kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa isih ngrayok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane nganti ku. Eh lah tiwasa. Piye kok? Nun piye? Ana iki sing di Sandra wau malah melayu eh. Sopo? Durna. Laku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna melayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syaraté mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngertosi aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Duh, Bagong aja, Bagong es ora iso. Wak candala bondo, lebake pakun jalan, pakake macan. Ah!
Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhakke bapakmu, Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titano tendangi sirahmu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajar tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arepa dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus sampe nake dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grapek nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora arep bekawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembuk ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lho rekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Bapak Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Jaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awak dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dulunge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kraiso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Ngotar kowe, ngotar kowe. Arep ngapa kowe? Hm? Oh, sepeleke ora. Arep pokoke ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bontok arep Begawan Durna? Kowe ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putu ku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, ngleleng iki cah iki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Aku wis nekan tenan ya. Mati nang ora wujute ya. Kaya mbane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhani. Ora bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong. Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papa. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe kelaren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, banggal tayoni negare ngati. Wah! Nene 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 nene
wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung mlengkung mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Lah kula manggo tang, Dik. Kula manggo tang. Boyok tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di give. Napa? Di give. Di give. Give. Give gak, give gak, ya gelem gak kula. Mana weh lah eneng sing ewangi weh lah tak ke wong layu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke, oke. Ngejak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane watu kuwi ya cancut taliwondo jebul tepat. Lah kok ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem goncengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pasti parah wong kula nggon bathuk. Bathuke atos kok. Iya. Terus iki karep piye? Terus niki pripun? Kula durung ngerti. Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe. Nek aku katut-katut, mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa. Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki sing mau jam 6. Suralaya basa. Wah, wow, Suralaya to? Heeh. Krungu Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murid e. Lho, lho. Murid e sapa? Murid e Bathara Guru. Bathara Guru kuwi kudu guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Sung-sung-sung, kalau loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi kayangan ana oleh takon, pukulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti? Amuk. Kowe kok seneng banget to nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titau kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget iki aduh, monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. Menek nganti kula kalah cemplungke kawah candra di muka, tak susul. Wah, meng blok iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Iki nek carane majalah ming pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning dunya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiket larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar? Ning nganti ora iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke.
mangton ten den. Wadake. Are ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Yo muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali nak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengah ta iki lagi ndonga e. Mas diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Jiwa langkaji koko belu dem dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko gelu dem dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madurono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Ojo pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Yo, ngati-ati yo. Oh, wis.